Kena belut, kena belut. Yai, bye, yai. Yoyo, sudah sore, makan-makan. Nanti masuk angin kalau nggak makan. Kata keke mengguri mengguri tadi kanyong jerat teman sih. Oh, wah, cuma tuh lihat tuh, salah berarti padahal orang mulur dan kenceng ya, dan kenceng kok. Sih, mengguri ke? Iyalah. Mulan ini juga kumpul ya, toh temen berini lim berini, poti ke ngawur ke. Ora kroso, gede ke mlaku. Tetap air patokan nih. Oh, ini gen mubang terus kak. Oh, jurah tuh temen gue ya. Apa ini? Ngawur kelas. Mereka orang kepatokan we. Iyalah, iki ya, iki yang mancing iki. Rika nanti mau, ada mancing munang di.
Gini, yang bisa tahu-tahuan wis. Rike siki. Padahal Rika berarti Rika kayak kelarak kue ini ya pada bayo. Lari ke bandule li pada bayo kelarak kue. Ah, orang main sih. Iki ya wis seneng samprang iki wis. Adoh iki adoh temen karo spote. Waduh, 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 waduh. Peranak namanya ngapa ora? Cuma ya. Ya. Pindah spot. Walah, walah. Ora dadi sih ya. Mungkin jaluk nganu bayi patokan. Patokan ora go jangkar yang ini melaku terus ya pigi ya, paling mancing orang tenang nih. Masih nak kena bisa tau temen nih. Walah, alah. Baru apa nih? Ngeri. Walah. Denoknya melaku ngeri nih. Oh, denoknya melaku ngerana. Oh, izai. Oh, oh, cowok. Berarti iki genang kene sih kayak iki lumut iki. Laku titik. Cuman denoke sing mlayu merana yo. Wis aja. Berarti cek gedeke mlaku ning cuman ora akeh. Oh, oh member ya. Iya. Lah iki lumut iki genang cek nang kene iki. Well, kapusan iki. Di TikTok paling tiba ke ora gelemangan yang dipancingi jalan-jalan berarti denok kuwi ngambang e ora diduger oh yang buat ini kayak lumut iki ya segini aja kuwi. Oh, kadang gue rene maning. Poncos, poncos, dipakai orang gelemangan. Ora percuma tong dieng tekan Banjarnegara ora kelemangan iwake
Bismillah. Dan aku sing jalan-jalan. Mancing ur ganteng kumbule tok. Ganteng kumbule tok. Iwak ora blemangan. Iyalah, iyalah. Hayo, pangan, pangan, hayo. Wis wayahe. Cacingnya ora gelem. Ora dengku wis. Yo, dimakan, dimakan. Keburu dingin nanti nggak enak. Ayo, tangan, eh. Kemal kayak kon dal dil lagi. Eh, klik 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 klik. Iwak apa? Iwak emas apa iwak embak? Iwak emas apa iwak embak? Eh. Apa iwak ya ki puasa bikin gak dutang puasa bukan orang kemangan.
Empal. Yo yo ayo ayo pada mangan. Yo yo ayo pada mangan liwak. Harap mangan apa ora tane ya. Ngarep pun mangan yang ngomong yang tak bali. Wala, gede, wah, motel. Mangandin drak drik tok. Ayo, dulur-dulur mancing. Subscribe, dah komen, mancing kak ora oleh ke ngapa? Ora oleh Pak Lurah. Ora oleh Pak Baune. Yuk, makan. Jangan nunggu lama. Ayo, makan.
Mengapa manusia tiada sama? Yang miskin, yang kaya, berbeda-beda. Mengapa manusia tiada sama? Mengapa yang kaya tak boleh dengan yang kaya? Oh, sore. Nek arep mangan-mangan, nek ora mangan ya lunga wae ngana. Nandur lumut, thukul lumut iki, ora thukul iwak. Nandur pelet, thukul pelet. Waduh, cangkol wah. Salah cangkol. Salah cangkol. Wuih. Wah, kena belut iki. Belut waduk war. Waduk mrica. Wah, panjang. Ora mancing, ndase mumet. Ning nek mancing iwak e ora glemangan dasi ngliyeng. Dasi muter. Muter nganan muter kiri. Lah, gue kena. Kena belut terus. Kena nih belut terus. Again. Weleh weleh mancing kok ora gelemangan iwake. Weleh mancing iwak apa mancing apa ya? Mancing lumut. Wani pelet ora gelem, lumut ora gelem. Wani dhuwit ya ora gelem. Jaruk wani apa ya? Apa pancen ora nana? Yo, dokumen, dokumen. Mancing kok ora oleh ngapa, le komen. Ora oleh baik.
ora oleh ya ora apa-apa. Timbang sih minyaknya larang. Yang penting mancing. Ora oleh iki ora apa-apa. Tekan ngomah ya bojone ora ngomel wong ora oleh. Timbang oleh bingung menaling goreng, kirake lengane ora nanah. Wah. Minyaknya ya gilangka-langka minyak. Ya ora oleh akae. Ya kalan-kalan jadi pelawak. Nang waduk waduk rintang. Waduk nganu merica. Ora ana sing bayar ekeh. Kala-kala ngomel. Wis ora kerja. Awak mancing-mancing ora oleh iwak. Melasake temen. Iyalah. Pote toke sing apik. Gue. Ayo dimakan, dimakan. Gondok, gondok. Kurang apa? Merepes ya, merepes. Ini ngorak demangan ya. Belum merepes, korak demangan ya. Kurang jampi-jampi kali. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyalah, iyalah, lumutir sik terus kak, ora kena.
Kondieng maring banjar ya ora oleh unjar ya ora papa. Nah baleni ngesuk ngesuk mangat maning ngesuk. Ora kapok. Najan ora oleh iwak ya ora kapok. Ya. Oke lah. Terima kasih sobat sedulur-dulur mancing yang sudah menyaksikan video saya walaupun boncos. Semoga yang menyaksikan video saya sampai selesai mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, mendapat keberkahan, kerahmatan, panjang umur, sehat, dilimpahkan rezekinya. Amin. Wassalam. Hehehe